Kilo dulur generasi penerus kematian. Wes kok pencet, Bro. Lho, sing ndi ya? Oh, wes. Wes no kok. Ki generasi penerus kematian ki esuk ya suwe nangkuni parane. Ning kene iki sing gali iki wong-wong sing ngene iki lho. Lho, ya konten kreator nomor 1 sak Purwodadi. Lho. Nomor 1 kok ngarep ya. Kuwi sempolan kok, kreator sempolan kok. Wae gelem gali kubur lho bolo. Sregep wonge. Sregep. Ngawah. Woi. Aku ngonten semenor kok sadai ra penak iki. Ya. Ora sithik neh ya. Ratano min. Aduh. Ratano resik sing apik. Sing apik sing resik min, engko diadepno ngulon min. Iki gak apa-apa.